Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Lajengaken dawuhipun Syekh Hatim Al-Asam, ma min sabahin, orang utawi waktu isuk iku illa wa yaqulu kejaba ngucap sapa asyaitonu setan li maring ingsun ngucape ma ing apa tak kulu bakal mangan sapa sira wa malan ing apa talbisu bakal nganggo sapa sira wa ainalan ing dalem endi taskunu bakal manggon sapa sira fa aku lu mongko ngucap sapa ingsun aku jawab ilahu maring setan aku lu bakal mangan sapa ingsun al mauta ing kematian ai azuku tegese bakal ngicipi sapa ingsun ngicipi miraratal mauti ing pahite kematian wa albasulan bakal nganggo sapa ingsun al kafana ing kafan wa askun lan bakal manggon sapa ingsun al qabra ing kubur fayahrubu mongko melayu sapa setan ai asyaitonu bidhamir ra'i fayahrubu mongko melayu sapa setan minni saking ingsun. Niki wonten dawuh saking Hatim Al-Asam. Piyambakipun dawuh ora ana wektu esuk kejaba setan niku muni-muni ning aku. Munine apa sing bakal mbok pangan? Apa sing bakal mbok nggo? Omah ngendi sing bakal mbok nggoni? Niki asline nggih mboten namung Hatim Al-Asam mawon. Setiap menungso niku kare setan didendeni asyaitonu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan niku ngeden-ngedeni menungso ing sifat fakir. Akhire sakwise ngeden-ngedeni sifat fakir, setan niku ngajak-ngajak nglakoni kemungkaran, nglakoni keelekan. Setan niku ngeden-ngedeni fakir, kowe ibadah terus ape mangan apa? Kowe ibadah terus ape nganggo apa? Kowe kok gak ndang tenanan nek nyambut gawe, iso gawe apa omah apa ora, kowe bakal manggon ning ndi? Setan niku selalu ngancam ngoten. Sehingga gara-gara tiyang niku wedi melarat, wedi ora nganggo, wedi ora mangan, wedi ora duwe omah, menungso niki akhire do nglakoni keelekan. Pejabat wani korupsi gara-gara yo alasane wedi lesu. Ana pedagang sampai ngentit, pedagang sampai bodoni niku yo perkara ilah-ilane wedi lesu. Hatim Al-Asam nggih ngoten. Nek setan ning atiku do muni, kowe bakal mangan apa? Tak jawab aku lul mautah. Aku bakal ngicipi pati. Lah kowe bakal nganggo apa? Tak jawab aku bakal nganggo kain kafan. Lah omah ngendi sing bakal mbok nggoni? Aku bakal nggoni kuburan. Akhire nek wis sadar ngoten niku setan langsung mlayu saka aku. Niki ugi damel pelajaran kula jenengan, bilih kadang setan niku ngeden-ngedeni melarat. Wedi ora mangan, wedi ora nyandang, wedi ora manggon. Padahal pangapunten donya niku nggih donya. Tangan nek diubahno, sikil nek dipolahno, teng donya niku mesti ngasilno bondo donya. Bismillahirrahmanirrahim. Jenengan waras. Wong sing stres mawon nyandang, disandangi. Gusti Allah ngirim tiyang kenging nyandangi tiyang niki. Napa malih kula jenengan gadah anggota awak ingkang sempurna, gadahi akal ingkang sempurna, mesti nggih nyandang, mesti nggih mangan, mesti nggih manggon, mboten sah kuwatir. Wal maqalah utai maqalah ar-rabi'atu kang kaping 4 wal isyun lan 20. Iku anin nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi, manutawi sapane wong iku kharaja metu sapa man metu min dzulil maksiati maring saking inane maksiat ila izzi taati maring mulyane taat. Wa hadza utawi iki dawuh iku min idhafatis sifat saking idhafahaken sifat lil mausufi maring mausuf. Aiman tegese utawi sapane wong iku tarokan ninggal sapa man al maksiata ing maksiat
allati tasiru kang dadekaken apa maksiat hu ing man dzalilan ing ino wa amilan lan nglakoni sapa man ataata ing taat allati tasiru kang dadekaken apa taat hu ing man azizan ing mulya akto mongko bakal paring hu ing man sapa Allah Gusti Allah taala diparingi salah sifatin ing telu pira-pira sifat mahmudatin kang den puji agna nyugihaken hu ing man sapa Allah Gusti Allah min ghairi malin saking tanpa bondo binafkihi yungfiku kang aweh infak sapa man kang belanjaaken sapa man hu ing mal bal bisukuni qalbihi balik kelawan antenge atine man. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man kharaja min dzulil maksiati ila izzit taah. Sapa wong metu saka inane maksiat tumuju maring mulyane taat. Sapa gelem ninggalno maksiat terus ngalih ning gone amal taat. Monggo tiyang punika bakal diparingi Allah telung perkara. Napa sing pertama? Aghnahullahu ta'ala min ghairi malin. Gusti Allah akan menjadikan dia kaya tanpa harta. Lah, sugih kok orang duwe bondo donya ki sugih sing piye? Bisukuni qalbihi. Kelawan antenge atine man. Kula jenengan taat kalian Allah. Ngelampai ibadah, ngelampai perintah Allah, ninggal maksiat. Monggo kula jenengan dikai telung perkara sing siji kula jenengan iso ngrasakno sugih tanpa bondo. Dengan apa wong sugih kok ora duwe bondo? Maksude sugih ati ingkang ati niki anteng. Niki wong nek wis anteng atine niku wong sing paling sugih. Tiyang niku enten duwite miliaran, jabatane dhuwur tapi atine mboten tenang. Rumangsa kurang, akhire ati niki kemrungsung, awak polahe ra karu-karuan sampai direwangi ora tau leren perkara atine gak tau tenang. Lan jenengan penggaweane taat mboten purun maksiat dikai ketenangan hati karo Allah. Mulane kadang-kadang kula jenengan ya kudu nggumun. Ana wong tabungane karek 150.000. Cara jenengan duit 150.000 niki sithik napa akeh? Sithik. Ya pokoke induke dhuwit karek 150.000. Tumpakane sepeda motor biasa. Lah ngoten iso marung ning ngene markini nggawa dhuwit 5.000. Ngopi. Terus ana montor Pajero lewat, ngono kuwi ndang iso ngrasani ya, delok to. Wong-wong cek bingung golek dhuwit, awake wis ngetokno dhuwit ngono. Nggih to, sing golek Pajero bisnis ngalor ngidul golek-golek dhuwit. Lah sing duwe celengan 150.000 isuk-isuk wis ngetokno dhuwit wani ngopi. Sugih endi asline ngoten niku? Nggih to, sugih pundi? Pajero. Iya, sugih sing duwe dhuwit 150.000 wong wis iso ngopi ngetokno dhuwit. Lah sing duwe Pajero polahe gak karuan. Wis to janji jenengan purun nglakoni taat. Atine anteng. Bismillahirrahmanirrahim. Sing nomor kalih. Mulane nggo ngedem-ngedem ati jenengan ngoten mawon. Sing duwite akeh bingung cek golek dhuwit, kene ra duwe dhuwite wis ngetokno dhuwit. Lah wong ngetokno karo golek niku sugih ndi kira-kira? Ngetokno. Najan kopi 5.000. Nggih wis ngetokno isuk-isuk, masyaallah. Niku gak wong syukur gak ono. Mane kadang kula liwat delok wong isuk-isuk ngopi, urip kok damai menan. Syukur ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayatalan nguwataken sapa Allahu ing man ay qawwa tegese nguwataken sapa Allahu ing man min ghairi juntin saking tanpa bala. Ay asa kira tegese tanpa pira-pira bala bi uyunihi kelawan yu'inuna kang padha nulungi sapa junudhe hu ing man bal bi quwatillahi balik kelawan kekuatane Allah. Sapa wong purun ninggalno maksiat nglakoni taat dikai telung perkara kalih Allah. Siji, dikai ati ingkang sugih, ati ingkang tenang walaupun tanpa nyekeli bondo. Sing nomor kalih dikuatno tanpa bolo.
Niki nek cara bahasane Kanjeng Sunan Kalijaga piye? Ngluruk tanpa bolo. Iso ngalahke wong akeh tanpa pasukan perang. Niki wong sing taat. Perkara sak jaduk-jaduke wong yaiku wong sing ora duwe musuh. Sapa wong ora duwe musuh? Yaiku wong sing taat. Dikuwatno tanpa bolo. Wa azalan menangaken sapa Allahu ing man ay ghalabat tegese ngalahaken sapa Allahu ing man ala aduwihi ing atase musuhe man min ghairi asyiratin saking tanpa pasukan perang, min ghairi asyiratin tanpa golongan, ai jamaatin tegese golongan. Yumasyiruna kang padha ngonconi sapa jamaahu ing man bal binasrillahi balik kelawan pitulungane Allah. Saking dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika kula jenengan saged belajar pas niki tanggal 17 Ramadan nggih. Kaming fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan bi idznillah. Kathah pasukan-pasukan ingkang sekedhik tapi dimenangno karo Allah ngalahke pasukan-pasukan ingkang jumlahe kathah. Banyak sekali golongan yang hanya sedikit jumlahnya tapi bisa mengalahkan orang-orang yang berjumlah banyak. Perang Badar niku terjadi pada tanggal 17 Ramadan. Niku 313 sahabat Badar saged ngalahaken pasukan perang sekitar 1050 pasukan perang. Lah niki kula jenengan nggih nderek ndongakne muga-muga Gusti Allah maringi kekuatan, maringi kemenangan dateng dulur-dulur kula jenengan Islam ingkang wonten Gaza lan Syam. Allahumma amin. Dengan keberkahanipun Ramadan. Mulane nek teng mriki poso niku namung ngempet lesu. Nek teng Gaza niku sak mangke ya poso tapi gak ana sing dienggo sahur, gak ana sing dienggo buka. Saking rekosane tiyang Gaza sak mangke niki. Tapi kemenangannya Gusti Allah niku ternyata dilewatkan lewat boten jumlah ingkang kathah. Buktinipun ketika perang Hunain. Ketika perang Hunain niku jumlahipun pasukan perang tiang Islam aslinipun kathah. Buktinipun perang Badar. Gusti Allah menangno pasukan sing jumlahe namung 313. Lewat apa? Fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bijunudil lam tarauha. Allah menolong pasukan mukmin dengan cara memberi ketenangan hati. Jadi semua peperangan niku karo Gusti Allah dimenangno lewat ati ingkang tenang. Dan ini tidak hanya peperangan secara fisik nyata, nganggo bedil, nganggo bom, nganggo senjata, mboten. Peperangan kehidupan. Jenengan sak mangke niki rumangsa urip niku kaya-kaya kalah. Oh, berarti atine jenengan dereng tenang. Wong niku digawe menang nek atine tenang. Ngadepi bojo niku sing penting tenang, kok menang. Lah ngadepi bojo kok nganggo emosi kalah sampean. Mulane kekuatanipun Allah, kemenanganipun Allah niku diberikan kepada hambanya melalui ketenangan hati. Semua peperangan zaman Nabi niku lewat ketenangan hati. Ngantos sak mangke kula jenengan nek pengin ditulungi Allah niku mesti lewat ati ingkang tenang. Dan ati ingkang tenang niki saged terwujud lewat memperbanyak taat, ngilangi maksiat. Wal maqalah utai maqalah. Apa-apa nek halal niku mesti tenang. Apa-apa nek halal niku tenang, nek taat niku tenang. Nggoncekno bojone dhewe ngoten niku ya tenang. Perkara halal. Ngejak ning bungkal, ngejak ning ndi ya tenang. Cara mudhun ya ning ngarepe omah tenang. Tapi nek goncekno sing ora halal dan bojone wong mbok goncekno ora tenang. Metu ka Surabaya bareng ngono mudhun balen kok. Perkara wedi baleni cek wedi konangan. Medun di babat. Mulane wong nek ora halal niku ora tenang. Semanten ugi ma'isyah, pengupo jiwa, penghasilan ingkang halal niku tenang. Penghasilan ingkang haram niku mboten tenang. Sampan takokno. Wong-wong sing tahu korupsi, Masya Allah. Niku ora iso turu, Pak.
ana BPK ngoten ora iso turu. Masya Allah, uripe ra karu-karuan, mboten tenang. Mulane bejo. Pokok nek kula jenengan nglakoni taat tenang, nek nglakoni maksiat ora tenang. Sing haram nggarai poyang-paying, sing halal nggarai tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Podo-podo bakul obat, sing halal ya tenang. Maksudnya halal niku berizin lengkap ya tenang. Sing delik-delikan karo polisi ora tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula lajengaken. Wal maqalah utai maqalah al khamisah wal isyruna. Kang kaping 20 iku ruyah. Den riyataken napa ana ustune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kharaja miya sapa Kanjeng Nabi data yaumin ing dalem sijine dina ala ashabi. Ing atase pira-pira sahabate Kanjeng Nabi faqala monggo dawuh sapa Kanjeng Nabi kaifa hali kaya apa asbahtum manjing isuk sapa sira kabeh aida qaltum tegese manjing sapa sira kabeh fi waqtis shabahi ing dalem wektu isuk faqalu monggo padha jawab sapa ashab asbahna manjing isuk sapa kita aisirna tegese manjing isuk sapa kita fi shabahi ing dalem wektu isuk iku mukminina pira-pira kang padha iman billahi kelawan Allah jalla wa ala. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa malan iku apa alamatu imanikum utawi tetengere iman sira kabeh. Qalu padha jawab sapa sahabat nasbiru sabar sapa kita alal bala ing atase bilahi ai al imtihan tegese coba minallahi saking Allah. Wa nasykur lan syukur sapa kita ala raha ing atase tingkah jembar. Ai al ittisa tegese gawe jembar fil ma'isyati ing dalem pengupa jiwa. Walan dolan ridho sapa kita bil qada'i kelawan pesten. Ai al hukmi tegese hukum al ilahi kang bangsa pangeran. Fi a'yanil maujudati ing dalem pira-pira kahanan kang wujud. Alama ing atase perkara hiya kang utawi a'yan iku alai ing atase ma minal ahwali saking pira-pira tingkah fil azali ing dalem zaman azali ilal abadi maring zaman abadi. Niki dipun ceritakaken suatu saat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku manggihi para sahabat. Para sahabat ditangkleti kalih Kanjeng Nabi, kaifa asbahtum, bagaimana kabar kalian? Para sahabat jawab, asbahna mukminina billah. Kanjeng Nabi, kabar kami semua dalam keadaan beriman kepada Allah. Faqala wa ma alamatu imanikum. Kanjeng Nabi terus mangsuli, tandane iman sira kabeh niku napa? Para sahabat menjawab, nasbiru alal bala. Kanjeng Nabi, kita niku sabar ngadepi coba. Ujian saking Allah kita adepi kanthi sabar. Wa nasykuru alar raqa, nalikane kita diparingi kajembaran kita nggih syukur. Wa nardha bil qada, kita ridho kabeh apa barang sing wis dipesti karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Faqala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antum mutawi sira kabeh iku al mukminuna pira-pira wong kang padha iman hakon kelawan bener. Ai iman tegese iman mutabikon kang nocoki lil waqi maring kenyataan wa rabbil ka'bati demi pangerane Ka'bah al wawu ta wawu iku lil qasami. Krana wawu sumpah utawa supata. Kanjeng Nabi tanglet kabare sampean piye kabeh? Para sahabat jawab, kita dalam keadaan beriman ya Rasulullah. Apa tandane iman sira kabeh? Kita sabar nalikane diuji, kita syukur nalikane ana nikmat, kita ridho nalikane dipesti. Kita ridho karo qada qadare Allah. Kanjeng Nabi jawab mangsuli ngeten, antumul mukminuna haqqon. Ya, sira kabeh iku wong sing duwe iman kelawan sak benere. Kalian adalah orang-orang yang beriman secara benar sesuai kenyataan warabbil Ka'bah, demi Tuhannya Ka'bah. Niki para sahabat zaman riyin nalikane ditangkleti Kanjeng Nabi nggih ngoten. Lah niki kula sering nek nilpun rencang, nek ketemu konco, piye Kak, sehat nggih? Halah gak karu-karuan Mas ngoten. Piye kabare? Alah wis mudhun neh pariki ngoten. Dadi sing diketokno ki ngersulone terus. Mulane
Kula jenengan saged tiru para sahabat, nek ditakoki piye kabare, alhamdulillah semua baik-baik saja. Pokok nek pangerane cek Allah, nabine cek Muhammad, agamane cek Islam, semua baik-baik saja. Wis gak ono sing perlu dirisaukan. Gak ada yang perlu dirisaukan, gak ada yang perlu disedihkan. Semua baik-baik saja. Dunya wis penak ngene. Mulane dik wingi teng pundi enten tiyang bunuh diri. Teng Kepom Baru. Sing anyar-anyar niki lho. Winginane niku sing komentari jebule ijek eneng wong sing ra roh nek kopi kuwi ijek pahit, rokok kuwi ijek enak ngoten. Maksude donya niki kedah dinikmati. Sing nyebabno kula jenengan risau, sing nyebabno ati kula jenengan gundah gulana niku mesti perkara siji, napa? Donya. Tabungan entek dilebokke sirah nggarai ngeluh. Penggawean ora jelas dilebokne sirah niku nggarai ngeluh. Kabeh mbok pikir lah niku sing nggarai ngeluh. Mulane donya niku rasah dipikir tapi dilakoni mawon. Donya niku rasah dipikir tapi dinikmati mawon. Maka ibadahlah dengan serius, hiduplah dengan bahagia. Cara prinsip urip niku ngoten. Sing paling serius niku ibadah. Lah urip sing ayem. Lah kadang ora. Wong nek mergawe serius, ibadahnya nyantai, uripe ora bahagia. Urip dan serius petentengan ngoten, masya Allah. Luwi terus penake esuk apaan? Sugih rong karuan, ngersu le sak lawase urip. Mulane pripun? Ibadah sing serius, urip sing bahagia ngoten. Urip bahagia niku gampang, petuk bojo guyu, petuk tangga guyu, petuk kanca guyu beres ngoten. Najan koko teko omah sumpek neh wis ngono. Kok sumpek metu neh petuk kanca guyu, petuk bojo guyu. Ben ibadah sing serius, hidup sing bahagia. Kala dawuh sapa ba'dul arifina. Sebagiane pira-pira wong kang makrifat. As-sabru tahwi sabar iku salatu maqamatin, telu pira-pira tingkatan. Sabar niku ana telung tingkatan. Sing siji tarkus syakwa, rupane siji ninggal madul. Wahia utawi tarkus syakwa ikut darajatut tabi'in, derajate tabi'in. Warido lan kaping pindho tingkatan ridho bil kuduri kelawan pesten. Wahia utawi ridho ikut darajatuz zahidin, derajate wong kang padha zuhud. Wal mahabbah lan sing nomor telu mahabbah lil ibtilai maring den coba. Wahia utawi mahabbah iku darajatus siddiqin, derajate siddiqin. Sabar niku nek cara wong makrifat ana telung tingkatan. Nalikane diuji ana wong ninggalno madul, mboten cerita makhluk piyambake namung munajat dhateng Allah niku derajate tabiin. Sing loro nalikane diuji karo Allah ridho, aku ridho ya Allah, aku ikhlas ya Allah. Dicoba ridho, dicoba ikhlas. Sing nomor telu dicoba tambah seneng. Niku derajatipun tiyang siddiqin. Mulane enten tiyang ngajari putune tentang ajaran sabar. Cung, urip iku kudu mbok nikmati. Uripmu ora kepenak sebab nikmat sing mbok tampa mbok bandingno karo wong liya, kuwi sing nyebabno kowe ora krasa nikmat. Nikmat sing diparingno iku syukuri ae, ora usah mbok bandingno ning gone wong liya. Nikmatmu ora krasa iku sebab mbok bandingno. Nek mobilmu Katana iku rasa mbok bandingno karo Innova, mundak gak penak. Tapi nek Katana mbok nikmati, ya wis nganggep kaya Bang Haji Romai Rama jaman semono. Oh nikmat pol. DE Roma Mbak Nap Ani, walah wis ora ana nikmat sing ngalahno ngono niku. Lah krasa ora penak niku sebab mbok bandingno. Lah niku ngajari putune ngoten niku, coba
Ayo tuku jaran sing paling apik, Cung. Tuku jaran sing paling apik di rumah, regane larang. Tanggane ngarep omah komentar, bejole kowe duwe mbah iso nukokno jaran. Uripmu ndae kepenake le jaran kok apike ngene, ra ana wong sing duwe jaran kaya sampean ngene, ngoten. Buar ngoten, jaran sing lagi dinduweni di rumah pirang-pirang wulan dadak ucul ning tengah alas, ilang jarane. Jiri tanggane, ya Allah, ndae susahe jaran apik-apik kok ilang. Tanggane mara, susahmu ndae jaranmu ilang. Mbahane nek ngajari putune, Cung, antarane duwe jaran karo ora duwe jaran kuwi asline padha wae. Cuma susahmu nek omongane tangga mbok pikir. Deknane tangga ngayem-ngayem kowe melu ayem, bareng saiki tangga rumangsa melu susah kowe kaya melu susah. Bareng jaran sing apik ilang ning tengah alas ki dadak muleh. Nggawa jaran 7 apik-apik. Walah berarti iki ning tengah alas dhek nggawa jaran liyane, jaran liar ngoten niku. Terus dicekel jaran 7 niki, tanggane mara bejo deknane ilang, lek kok saiki tambah akeh. Jirimbane, Cung, kowe ngene iki atimu nek gak potata, bungah nek kebacut engko wayah dicoba kowe lara. Lah terus akhire pripun? Diajari jarane. Bareng jaran sing liar niki diajari ndekar-dekar, putune ceblok, sikile coklek. Lah sikil coklek ngaten niki ujian apa mboten? Ujian. Susah napa mboten? Iya, ciri tanggane, ya Allah, ketoke nggawa nikmat jebule nggawa musibah jaran niki. Deknane putune ora piye-piye gara-gara jaran akeh, saiki putune sikile coklek. Bareng bar sikile coklek, dadak ana perdana menteri mudhun nggawa surat perintah, sapa bocah nom sing jangkep sing sehat kudu melok perang belani raja. Akhire sikile coklek niki ujian apa musibah? Akhire dhewe ora melu perang. Sebenarnya ujian musibah apa nikmat itu tergantung bagaimana cara kita menyikapinya. Ora kok pawewe Allah terus mbok anggap nikmat, terus nalikane dikai sikil coklek kaya ujian, mboten. Iso uga sikil coklek dadi nikmat. Contoh, gara-gara sikil coklek ora melok perang. Tanggane ngarep mah sing sikile coklek kaya-kaya susah, bareng oleh panggilan perang anake mangkat perang mati. Berarti sikil coklek karo sehat sing ujian sing ndi mau? Sing sehat ketut perang. Makanya dalam kehidupan niki Bapak Ibu, nikmat karo imtihan, nikmat karo musibah niku bagi wong sing makrifat asline padha wae, tergantung bagaimana cara menyikapi. Bahkan para wali niku nek diuji karo Allah niku tambah seneng diuji karo Allah. Kenging napa? Iku tandane enenge ujian berarti bakal naik kelas. Sepeda motor kok wis elek, bagi wong seneng perkara oh tandane ape ganti anyar. Oleh nikmat mobil anyar, motor anyar iku tandane delongkas ape amoh. Mulane dalam keadaan apapun kula jenengan kedah syukur kalian Allah Subhanahu wa taala. Mulane sailing kula niki dawuhipun Syekh Imam Sufyan Ats-Tsauri. Nek mboten Sufyan Ats-Tsauri nggih Imam Ghazali. Dawuh ngeten. Umpama sing mbok anggap nikmat terus mbok syukuri kuwi mu oleh nikmat. Umpama kowe syukur nalikane mung oleh nikmat. Apa bedane kowe karo asu? Apa bedane kowe karo kucing? Asu karo kucing iku nek dikeki pindang seneng ngeong-ngeong karo ndorone, tapi nalikane gak dikeki pindang ngaleh. Nek ana kawula rasa syukur mung nalikane oleh nikmat, derajat kita padha karo kucing.
hakikatu syukri, hakikate syukur niku yo wayah oleh nikmat, yo wayah oleh ujian. Makanya teng mriki diterangaken sabar sing tingkat telu yaiku sabar dalam tingkatan mahabbah nalikane dikai ujian karo Allah niku tambah seneng. Alhamdulillah cek diuji berarti bakal naik kelas. Bapak Ibu pangapunten para rasul para nabi sing kathah ujiane niku sing paling derajate tertinggi jenenge ulul azmi. Wong semakin derajate parek ning sisine Allah niku semakin kathah ujiane. Loh, lah para wali para kiai ngoten niku nggih kathah ujiane Pak Yai. Nggih. Lah kok ketok biasa wae? Lah sing wong-wong kuwi ketoke ora parek Allah. Lah kok susahe kok ora karu-karuan. Ngeten. Gedene ujian karo sithike ujian niki krasa karo ora niku tergantung adai. Makane jenengan ate kula critani duka dereng ana wong sowan. Jenengan dongakne Pak Yai, jenengan damelke umben-umben. Lah napa? Mosok kok ujian kok ra ning lerene. Lah ujian napa mawon? Bojo ketut rondo. Anak ketut pang, utang pirang-pirang. Urip niku kados mboten enten rasane, pereh tok ngoten. Kaya-kaya ora karu-karuan. Jenengan damelke umben-umben Pak Kiai ngoten. Nggawa gelas kei banyu putih. Sampun dereng. Gawake uyah sak gegem. Diudhek wis ndang diombe, Bu. Diombe gaber-gaber Pak. Pripun Bu rasane? Asin. Niki pun dereng. Benjing jenengan mriki beto uyah sak-sak. Damel napa wis to nurut wong kok angel. Nurut nggawa uyah sak-sak. Dijak ning telaga. Cara kene ning bubulan. Ndi jenenge? Pretel. Ora sing sumber gede niku lho telaga niki lho. Sampang. Pinggire ya Sampang. Teng Sampang. Jenengan raoske sumberane Bu seger. Jajal uyahe sak-sak sampean ki ceblokke kabeh, ceblokke. Udeg diudeg. Rasake tasik seger Pak Kiai lha ku. Uyahmu iku ujian. Tapi adahmu ilmu parekmu Allah muk sak gelas mulane diuji sak gegem gaber-gaber. Para nabi para wali kiai wong sing parek Allah niku ujiane sak-sak tapi adahe sak telogo mulane oleh ujian seger. Ya cek guya-guyu petuk sampean ya guya-guyu ngoten. Lho rumaosen jenengan kula mboten diuji to. Lho kados kula ngeten niku diuji. Dibeda rondo tok pira bulan. Ngentene mboten kuat ya kukut lho Pak tak kandhani. Lho kanca-kanca kula niku pun kukut soloke Pak. Lho dikandhani ra ngandel sampean. Lho kancane Pak Won iki lho sing katur rondo pinter mawon. Lho prasamu wong duwe derajat, duwe pangkat ora diuji. Gedhe ujiane. Cuma nek adae sak telogo guya-guyu tok. Lah nek adae sak gelas, ilmune sak gelas, pareke Allah sak gelas, dikek ujian sak gegem. Gaber-gaber kaya-kaya donya pereh kabeh. Berarti piye carane gak pereh? Sing ditambahi apane? Banyune karo adae. Ngajine ditambahi, zikire ditambahi, taate ditambahi, ujian masuk sak-sak seger. Lah niki jenenge tingkatan sabar sing nomor 3 mahabbah. Eneng ujian saweneng. Bismillahirrahmanirrahim pun kula lajengaken. Tapi kok tulung nek eneng wong njaluk omben-omben rasah kaya uyah. Njaluk omben-omben kok kaya uyah. Niku namung nggambarke nek ulul azmi, para rasul, para nabi, para wali, para kiai, wong-wong sing parek Allah niku ujiane asline gedhe, cuma ora krasa perkara adahe gedhe, banyune akeh. Lah wong ngoten niku sing ilmune mung sak gelas, pareke Allah mung sak gelas, ujiane sithik.
sak gegem tapi gaber kaya pereh kabeh urip. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah fa fil hadisi mongko ing dalem siji hadis u'budullaha 'alar ridha fa illam tastati fa fis sabri 'ala ma takrahu khairun katsirun. U'budu nyembah sapa sira Allah ing Allah 'alar ridha ing atase ridha. Fa illam tastati mongko lamun ta ora kuwasa sapa sira fa fis sabri mongko iku tetep ing dalem sabar alama ing atase perkara takrahu kang sengit sapa sira khairun utawi kebagusan katirun kang akeh. Wonten setunggalipun hadis Kanjeng Nabi dawuh nyembah Allah kanthi ridho. Nek ora iso ridho mongko sabar ing atase barang sing mbok sengiti niku ana kaapian ingkang kathah. Kula jenengan nyembah Allah niku kudu ridho. Maksudnya ridho, ibadah tidak menjadi sebuah kewajiban, tapi ibadah menjadi sebuah kebutuhan. Kula jenengan mboten salat 5 wektu niku mboten perkara Gusti Allah merintah terus mbok lakoni mboten, tapi nek wong ridho, lah ya wong aku ki kawula. Kok ora nyembah sing ndadekno niku jenenge ridho. Tapi ridho ngeten niki abot, nek gak diwajibno dhisik abot. Tapi ngaboti sabar nglakoni perintah Allah niku ana keapian ingkang luar biasa. Mulane enten tiyang sepuh ditangkleti putune, "Mbah, jenengan kok maca Quran terus?" "Iya nak, niki sing nangkleti putune." "Lah ana apa? Jenengan ngoten niku ngerti artine Quran, Mbah?" "Ya ora." "Gunane apa? Maca Quran kok gak roh artine? Gunane apa?" "Lah padha-padha ora roh artine ya ora sah maca. Gunane apa? Wong maca Quran kok gak ngerti artine." Terus mbahane ngeten iki, "Kowe kepengin ngerti, Cung? Aku najan gak ngerti isine Quran tapi aku tetep maca Quran. Pengin ngerti?" "Nggih, Mbah, ayo melu aku." Digawakno kerenjang. Gawakno kerenjang niki kotor. Ya ana lemahe, ana kotorane, ana mimike, ana apa-apane. Digawa ning kali kerenjang iki, "Wis, Cung, kowe nurut aku nek kepengin roh jawabane." "Nggih, Mbah. Iki kerenjang iseni banyu jarak antara 5 meter. Kerenjang dicelupno banyu, dipikul, digawa ning 5 meter kon ngiseni bak. Kira-kira bake niki enten isine napa mboten?" Dipikul rono, bolak-balik eneng ping 30 50 pikul. Putune terus dijungokno. "Wis, Cung, mboten enten gunane, Mbah. Wong ngusungi banyu kok nganggo kerenjang." Kuwe sing ora ngerti keapian sing kesimpen. Lah napa, Mbah? Delok kerenjangmu saiki perhatekne. Jek gak ngerti. Mau kerenjangmu kotor saiki dadi bersih. Mau kerenjangmu akeh mimike saiki dadi bersih. Mau kerenjangmu elek saiki dadi apik. Ati sing lisan maca Quran najan gak ngerti artine, ati sing kotor mesti iso dadi resik kaya kerenjang sing dienggo ngusungi banyu. Mulane najan gak roh maknane Al-Qur'an tetep maca. Tapi ya ora kaya nek ngerti kan mikul nganggo bak kebek. Lah nek ora ngerti padha karo mikul nganggo kerenjang. Tapi fafis sabri khairun katsirun. Kowe nyabari maca Quran kangelan, kowe nyabari maca Quran gak ngerti artine, di dalam kesabaranmu itu ada kebaikan yang banyak. Pun kula lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah utai maqalah sadisatu wal isyruna. Niki mangke nek wis saurunge setengah loro diiling niku lho. Niki jam pinten? Tinggal 13. Niki soalnya Pondok Putri enten kelulusan, mangke jam setengah loro pas lompun kedah teng mriku. Bismillahirrahmanirrahim.
auha paring wahyu sapa Allah taala Gusti Allah taala ila ba'dil anbiya'i alaihi salam maring sebagiane pira-pira nabi alaihi salam manutawi sapane wong iku lakia tetemunan sapa mani ing ingsun bil maut wa huwa hale utaiman iku yuhibbu demen sapa man ing ingsun ayastaku tegese bronto sapa man ilaya maring ingsun wa yargo bulan seneng sapa man fima ing dalem barang inti kang tetep ing dalem sanding ingsun minat tawabi saking ganjaran adkhaltu mongko manjengaken sapa ingsun hu ing man jannati ing swarga ingsun ma'as sabiqina sertane pira-pira wong kang padha dingin wa manutahi sapane wong iku lakia tetemunan sapa man ing ingsun bil mauti kelawan mati wal halu hale utawi keadaan huwa utaiman iku ya khofu wedi sapa man ing ingsun aya khofu tegese wedi sapa man adzabi ing siksa ingsun ajnabtu mongko ngeduhaken sapa ingsun hu ing man ngeduhaken nari ing neraka ingsun wa manutawi sapane wong iku lakia tetemunan sapa man bil mauti kelawan kematian wa huwa hale utaiman iku yastahi isin sapa man minni saking ingsun bi antang kobido gambare kelawan yento ngeker sapa man ngeker apa nafsu-nafsune man min syai'in saking suwiji-wiji khaufan krana wedi min iqabillahi saking siksane Allah lahu maring man fihi ing dalem syai' ansaitu monggo ngelalekaken sapa ingsun al hafadzata ing malaikat hafadzah ay al malaikatal ladzina rupane malaikat kang akeh katabu kang nyatet sapa alladzina a'malahu ing pira-pira amale man dzunubahu ing pira-pira dosane man fatlan krana anugrah minallahi saking Allah taala alaihi ing atase man niki kula jelasaken kula paringi mukadimah tentang makalah ingkang nomor 6 niki tiang ibadah niku wonten 3 tingkatan enten tiang ingkang ibadah atas dasar wedi siksane Allah enten tiang nglakoni salat nglakoni poso perkara wedi disiksa Allah ya khafuna min adzabillah sing nomor 2 ana wong ngamal ngibadah mung perkara kepingin mlebu swarga eneng wong ibadah mung kepingin roja arep-arep klebu swarga sing nomor 3 ana wong ibadah perkara mahabbah seneng kali Allah lah ngoten niku pripun teng mriki Gus wonten setunggalipun hadis qudsi niki Gusti Allah paring wahyu dateng para nabi sapa wong ketemu karo aku mati perkara dheke seneng aku arep-arep ketemu aku rumangsa duwe ganjaran mongko wong iku tak lebokke swarga dadi jenengan dadi wong mukmin husnudzon ngeten arep mati guyang-guyu kok arep mati kok guyang-guyu gak guyang-guyu piye wong sing disembah ya padha ning dunya sing tak sembah Allah sok ning akhirat ya aku ketemu Allah nyaman ketika ketemu Allah sok bakal tak lebokno swarga dadi kula jenengan ngeten iki kudu pede napa kula jenengan ditakdir saged nglakoni ibadah sok nek mati ketemu Gusti Allah kados dawuhipun Sayyidina Khalid bin Walid malam terindah bagiku adalah malam kematianku malam di mana aku bertemu dengan Tuhanku, malam di mana aku bertemu nabiku, malam di mana aku bertemu dengan amal salehku. Sayyidina Khalid bin Walid arep kapundhut niku guyu seneng ketemu Allah, seneng ketemu nabi, seneng ketemu amal saleh. Jenengan kok ngoten mlebu swarga. Allahumma amin. Dadi wong ibadah perkara pengin mlebu swarga ya dilebokno swarga kalih Allah. Ana wong ketemu aku terus ya Allah wedi tak siksa tak jauhkan dari siksaku dadi ana wong nglakoni ibadah perkara wedi klebu neraka sok ya dilebokno kok neraka piye diadohke saka neraka cuma makom sing tertinggi punika makom mahabbah arep nglakoni dosa isin Allah arep ora ibadah isin Allah arep nglakoni maksiat isin Allah arep ora nyembah Allah isin Allah makome makom mahabbah
Lah nek makom mahabbah ngeten iki sok Gusti Allah bakal nglalekno para malaikat hafadzah sing nyatet amal elek-elek, sing nyatet amal elek dilalekno. Ora trimo dilalekno tok, disetip. Disetip niku dibusek. Cah saiki gak cetha setip, ditipek. Masya Allah, jadi jenenge wong niku dewe-dewe, Pak. Gunane apa kowe nyembah Allah kok trimo kepingin klebu swarga? Swarga kuwi makhluk. Swarga kuwi ciptaane Allah, ilingo sing gawe kuwe aja iling makhluk. Ngoten niku ulangane. Tapi kenyataane kathah sing wong amal ibadah mung kepingin klebu swarga. Apa keliru? Nek cara ndelok hakikate kaya kliru, tapi Gusti Allah nggih maklumi sapa wong ibadah perkara pengin klebu swarga, sok ya tetep dilebokke swarga. Sapa wong ketemu Allah wedi neraka ya dilebet kok dilebet. Didohke kok bingungno wong sampean niku. Ya didohke saka neraka. Sing ketemu Allah perkara pengin klebu swarga dilebokne swarga, sing ketemu Allah wedi saka neraka ya didohke saka neraka. Sing ibadah krana mahabbah, krana isin kalih Allah, maka sok malaikat hafadzah bakal dilalekno karo Allah saka dosa-dosa kita. Allahumma amin. Intine pun jenengan ibadah mawon. Dene makome jenengan wedi neraka pengin swarga niku masing-masing tiyang. Buktine dipeksa ya ora kenek. Mas Taib sampean ibadah nu pengin apa? Oh wedi Allah, berarti wedi disiksa to? Lho lah ayo iki sok ben sampean dilebokno neraka swarga, diadohno saka neraka perkara dhewe wedi nerakane Allah. Mulane ngeten iki insyaallah gampilne kula jenengan. Soale enten. Oh itu sama halnya dengan syirik. Gak syirik piye? Wong ibadah kok pingin klebu swarga. Ngeten Bapak Ibu. Enten tiyang saking pingine mlebu swarga sampai nglakoni ibadah, yakin demi Allah sing disembah niku Allah, mboten swarga. Sing disembah tetep Allah. Adapun pingin mlebu swarga pancen makome sakmono. Umpama kiai ngajak sembah Allah, Gusti Allah niku sing ndadekke sampeyan, Gusti Allah. Lah wong awam dijelasno tentang tauhid angel, tapi ning swarga ana widodari Kang. Matane blolo ambane swarga. Akhir Mas Taib penak ya wong taat oleh swarga. Lah ngoten niku. Mulane sesuai makomipun piyambak. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula lajengaken. Wal maqalah asabi'atu wal isyruna wallahu alam bisawab.